kuwi turun Jawa lahir teng Jawa kan. Ya kenyataane turun Jawa lahir nang Jawa, tapi sing ditutne ajarane manca. Ajarane Jawa. Dudu ajarane Jawa. Lah terus jenenge lek wis ora ngetutne ajarane Jawa, ora njawani. Wong Jawa teh ora njawani, ilang jawane. Kan ngono, nyalahne kancane kan ngono kan. Menangi dhewe kan ngono. Tampun sakniki ngoten iku. Kalau wong Jawa kuwi jarene wis kuno. Wong Jawa niku wis ketinggalan zaman. Sing rodok santai ngoten Mbah nggih. Nggih, monggo le, nggih. Sepindah niku niki request saking netizen, Mbah. Candi niku sing damel sinten? Terus lek sampun candi niku dados, terus sing ngangge niku mengke sinten ngoten, Mbah? Cobi jenengan wiwir sekedap niku pripun? Lek candi iki sing mbok maksudne sing gawe tukange apa sing keseluruhane sapa niate sapa? Keseluruhane, Mbah. Oh. Candi iki kesepakatane ya wong Jawa ngono ya sing gawe. Ora mungkin lek wong Arab gawe candi. Nggih. Terus kanggene ya. Nggih. Lek candi me kanggene kangge semadi bisa, terus kangge pemujaan bisa. Tapi lek candi ki mau ora ngemungne agama apa ae, sipate umum ya, Li. Berarti sedaya tiyang saged, Mbah. Saged, boleh gak enek embel-embele agama. Candi. Lek sampean tekok candi. Nggih. Terus candi niku termasuk budaya napa agama, Mas? Wah, ya budaya no. Oh. Wis jelas. Wis mau kan wis tak omongne, lepas teko agama lek candi ki mau. Ya, terus. Terus niki rada melenceng niki. Bedane ajaran Budi kalih ajaran manca niku pripun, Mas? Bayo ya adoh banget kaya dene bumi karo langit kaceke. Lek ajaran Budi ki mau rekene budi pekerti, lek ditutne kasunyatan, lek ajaran manca khayalan kuwi bedane. Sik katanya karo kasunyatan kuwi bedane, Le. Oleh nyatakne. Ngono lho. Lek umpama ndudoi Surabaya sing ndudoi wis tau nang Surabaya tenan. Lah lek sing ajaran manca urung ngeruh Surabaya kok ndudoi. Kira-kira sing didudoi iki sesat enggak? Nggih. Lah ya wis, iki bedane kan ngono. Nggih. Terus niki wonten malih sing pangklet napa bedane negara Indonesia kalih bangsa Indonesia. Niku bedane pripun, Mas? Saiki ngene. Eneke negara awalane bangsa, dadine lek ora enek bangsa ora enek negara. Lek dingge tuwek-tuwekan, tuwek bangsane padha karo Tuhan iki karo menungsane tuwek menungsane. Iki perbedaane kuwi. Nggih. Nggih saiki ngene tak kaitne karo suaranya Bung Karno ya, Le. Kutitipkan bangsaku, titik ya. Negara tatanen bangsaku iki kuwi bedane bangsa karo negara. Negara iki sebagai penata, sing duwe bangsane. Ngono lho. Nah, lek terus ngoten niku lek sampun nenten bangsa kalih negara. Lah tiyang Jawa niku sakniki memposisikan diri pripun, Mbak? Teng Ya lek teng negarane. saiki ngene, dadine iki engko lek wis kesepakatane wong Jawa padha Bali, ya gawe tatanan baru, Le. Nggih. Dadine tatanan baru. Ya saiki ngene lek tek dijikokne karo Pron Lampita wayang ya. Nggih. Mari gara-gara tapi iki engko pasti mbuh cilik mbuh gedhi pasti ada gara-gara. Kalau wis zamane Brontoyuda. Lah lek wis mari gara-gara wis jelas ngadeke Ratu Adil sing di terjemane termasuk Ratu Parikesit, tatanane baru bisa. Ngono lho.
Nah, nggih, niki pun pergantian tahun. Nah, terus bencana waktu wabah teng pundi-pundi wonten ngeten iki pripun, Mbah? Lewi kendaan Mbah Alam, makanya sebagai orang Jawa santai, rileks, mesem guyu, ayo podo disawang. Makanya iki wis enek sing diarani garu mlaku. Wong Jawa pasti oleh sela-selaning garu le. Orang ngetutne ajaran Jawa ke garu. Mas yo dhewe niku asli turun Jawa, lahir teng Jawa, Mbah. Ya kenyataannya turun Jawa, naik nang Jawa, tapi sing ditutne ajarane monco. Dudu ajarane Jawa. Dudu ajarane Jawa. Lah terus jenenge lek wis ora ngetutne ajarane Jawa, ora njawani. Wong Jawa teh ora njawani, ilang jawane. Kan ngono, nyalahne kancane kan ngono kan. Menangi dhewe kan ngono. Kadang-kadang pun sakniki wonten iku. Lek wong Jawa kuwi jerene wis kuno. Wong Jawa niku wis ketinggalan zaman. Wong Jawa niku sing disembah watu. Nah, saiki ngene. Lek sing padha muni kaya sing mbok omongke iki mau, berarti uteke koplak. Mangkane wong Jawa kan wis muncule dhisik ya, kira-kira ora enek Jawa ya ora enek Arab to. Wong kabeh jane jiplakane teko Jawa kok. Saiki ngene. Jawa ki aksara ya, Le. Aksara Cina, aksara Jawa, aksara Latin, aksara Arab, terus tinggi basa kan ngono kan? Wis basa Arab, ya omongi mbahno le di basane Arab ora hebat pisan. Ngono lho, kan gur basa kan ngono kan. Tulisan tinggi basa kan ngono. Kan kathah to sakniki tiyang uripe teng Jawa ning moh ngakoni Jawa. Kon tindakne tata lakune Jawa ora gelem. Jere wis kuno, ketinggalan. Kira-kira lek ora enek wong kuno, ora enek wong anyar. Wis. Jelas wis. Kan ngoten niku sing ngusum. Tidak bisa terbantahkan wi. Nyepelekne, oh kuno, ora enek kuno, ora enek anyar le. Lah napa tiyang sing model-model ngoten niku, Mbah, sing bakal benjing niku digaru niku. Ya jelas to. Boleh wis melanggar aturane Mbah Alam kok. Nggih. Kanget katakan Tuhan, Pak. Nggih. Tuhan itu yang terus berdiri dinamune nek wong liyane Jawa dinamune dos budi. Nah, saiki ngene kuwi umum nyata digebyarne wong sak donya kabeh krungu ya. Lek Tuhan iki Tuhane wong Arab. Lah lek wong Jawa ora duwe Tuhan. Wong Jawa sebutane Sang Hyang Tunggal kan ngono kan. Perbedaane kuwi. Jane ngene. Saiki sing wis nyebut Tuhan Allah ya otomatis sing enek kaitane karo agama Islam. Jane ngene le ya. Iki lek dingge menang-menangan ya. Ayo iki padha rungokno wong Islam kuwi mau. Timbangane dadi Islam orang termasuk urung jelas lek ngetutne ajarane, ora ngetutne tata carane menjalankan 5 waktu. Kuwi kangek-tangeh lamun iso masuk surga lebih baik ayo sing diarani Islam abangan balik nang Jawa ae. Ya saiki lek dingge puting ya le. Mayoritas jane Islam akeh iki kan gur KTP-ne to. Akeh sing KTP-ne Islam tapi tidak menjalankan 5 waktu. 90% iki meh enek. Ada 50%. Lho tenan wi. Ora ngandel tekonono. Dadine timbangane dadi Islam abangan, dadi Jawa balik nang Jawa ae. Ngono lho. Ngoten Mas nggih. Nggih. Yes pangapuntene Kang Agung ya Mas ya.
bilih wonten kata tuture Mbah No sing ora meranani nang penggalihe pendengar. Kon rene dhewe. Mbah No menungso lumrah ora luput teko salah karo bener, nyuwun gunging samudra pangaksami. Akhir salam rahayu, rahayu, rahayu sagung dumadi.